Penyakit berat.
siji kuwe. Tak kandhani bola-bali yen aku ki dudu Tejo Broto. Lah kok malah kuwi ngeyel. Mas Tejo. Rambutnya cuma kembang bakok. Renane Mas Tejo. Ngopo? Rambutnya. Ih, godeke. Aduh Mas Tejo. Gas peti. Kowe iki kena deleke apa ora? Aku ora lali Mas Tejo. Yen kowe ora lali aku ki sapa Tejo Salam? Dan Mas Tejo Broto. Aku ki dudu Tejo Broto. Calon bojoku. Kowe iki kena dikandhani apa ora? Ora. Lali. Kowe kena dikandhani apa ora? Ora Mas Tejo ora. Kowe ora kena dikandhani. Iya. Mas Tejo. Gas peti. Oh, sampai Tejo karo aku Mas Tenane Tejo. aku ratut gelang mentolo nyawang kowe. Nanging kabeh mau kowe wis tak elingke. Nanging malah kowe ora apa sing dadi kandhang. Mas Tejo Broto. Apa kowe seneng karo bocah lanang? Ning aja kaya ngene. Tresno karo sampeyan Mas Tejo Broto. Yen Tresno. baleni sepisan nek. Aku Tresno Tresno sampeyan. Opo bakal nglakon aku tegolan mentolo miturut kawanku. Mas aku dirantem ora apa-apa Mas Tejo kok nglakon dadi bojo sampeyan. Kowe dipiloro blok. Nglakon kowe dadi bojone Tejo Broto. Gas peti. Mas Tejo, ayo nikah ayo. Nikah kowe iki kena dielingke apa ora? Kena dielingke apa ora? Kena dielingke apa ora? Kena dielingke apa ora? Tejo, Tejo. Apa? Ora apa-apa piye kowe coba salangan. Sopo sing teko salangan iki? Apa, Mbak? Wis tak aja cecak karo aku. Sumi. Inggih kula, Pak. Lho, cengkenten karo adhimu iki. Apa lupute adhimu? Ingkang luput menika mboten kula, Pak. Lho kok aku ora luput iki? Lho sing luput niku adhi kula Ndas. Ndas Kuti. Lah, amen nemplek wae. Arep luput ya adhi bocah wadon. Nggih. Wong wadon sareng jenawak sarung iki. Dawa ora butuh cekak lalan. Lho kok ajan iki? Kula niku ngertos. Kula niku luput. Ning sing luwih luput niku adhi Endang Suketi. Endang Suketi menika gandrung kalih priya ingkang nami Tejo Broto. Mas Tejo Malah kula sudah Broto. Ya kok paling kok nganggo ireng-ireng, Mas. Broto iki bapak kok malah Mas Tejo. Ayo rabi, Mas. Ayo, aku Mas Tejo. Mengko tak kandhake bapakku. Pripun, Mak? Karo kakakku. Bathuke panas. Bathuke panas. Alah, yo. Ketemper kok Jatiwangi. Kok ning Jatiwangi? Mas Tejo Broto, aku cinta kamu. Kate, Udah seru-seru lah Mas Tejo. sini wong tuwa. Ningkih kita. Pandunge. Sapa terane aku? Sawangi sing Purnono. Coba ingeti kae sapa? Dhuwur sing ekor ngisor ki sapa iki? Lah, sapa? Ciloko, Pak. Golek wit randu. Nggih napa? Golek adimu. Wah, ampun to, Pak. Ketok edan. Lah kene kuwi edan mergo edan kalih Tejo Broto. Lho kula niku ajeng diprawasa ya, Pak. Piye to? Kakang, Ana apa? mau Pak ning dipakai. Iki kok takon Pak ning ndi? Aku isin.
ngrangkul iki aku karo bapak. Ih, Pak nesu ta? Yo Pak yo nesu. Nek kelakon kowe ora kena deleke pelatok sirahmu. Lah ya wedi, Pak Kok iki wedi? Pak. Hei, mengko mburi kono coba. Mengko mburi. Mangsamu bapak isih ning kene kok golek anake wong edan. Loh, Pak. Lho kok anake wong edan iku ora Wong edan. sampean edan. Wong edan kedan. Lah niki anake sinten? Anakku. Lah sampean karani anake wong edan, lah sampean kok edan ta, Pak? Aku ora edan. Lah napa? Rodok bentuk. Iki anak Pak kowe. Pak rapi ya, Iki Pak. koyo ngrumangsani to le, Lenduk sekampilan ke Joko Sumbi. Nggih, kowe iki diopeni wong rondo ora iso apa-apa. Lho. Openi kowe Loh, Pak. Kleru. Lha Lho kok sampean muni rondo? Rondo. Ya ya aku ada bojo mbokmu mati. Sampean niku duda, Pak. Nek sing mati wong wedok iku sing lanang jenenge Dudo. Sing mati lanang. sing wedok jenenge rondo. Jangan mbokmu mati. Sampean duda. Lho aku lak juren niku. Lho kok Apa duren? keren? Bujo keren. Ah, Iya. sampean niku. Oh, wis tuwa kok duren. Kok pae-pae kaya taji ae. Eh, anu janji apa anu apa? Lah iya. Tejo broto iki bocah sapa? Awal mega. Langit. Kok awar megon mungkin sambar gledek mati. Lah iya, ae anake tukang menek. Menek klopo ya apa ora? Wong dhuwur menek klopo. Apa? Lah kok goblok? Sing goblok lewat kowe kabeh. Bupati Indramayu. Ana cecek ngundang setrika. Tegese. Ora kolu. Lan Ora kersane. Mbok mikir kok, Nduk. Kowe iki anake sapa wong ndi? Kowe anake kene pas kowe bale-bale wong. Pak kamu wong melarat galulan jagat. Hi, kok gayo kok anake pengayoman. Kok anake RT lho kan Nah, ditompo. kowe iki aja mirang-mirangno karo bapak lho. Ngerti dhewe yen bapak ki wong desa. Tak ibaratake sedina mangan, rong dina ora mangan. Lho kok malah kowe seneng anake Bupati Indramayu. Cinta. Golek liyane. Ngene ngeten iki lho, Pak. Iki perawat yo, Nduk. Wong wedok iso. Kata musuh yo. Iki wong kesaru kok malah Kata musuh. wong wedok kowe. Trok-trokan koyo. Pak, ngeten iki lho. Anake sampean. Pripun Aku rumangsa kabeh. Wilang apa sing tak sopo? Lho yo sing ditompok yen ora. Nggih. Menawi ditampa kon jangan, Pak. Ngino karo panguwasa ing Indramayu. Nggih. Wong sak aku nglawan putrane Ndoro Adipati. Terus Nduk, piye to? Kowe iki tak anggap mimpi sajene melek. Cepak urunge ning kene kelakone. Ora pulang bobot timbange ora jajak. Golek liyane. kuwi bener apa sing dikatakan bapak? Lumrahe wong mau mati wong wedok dicakokke wong lanang. Nah, Nek wong wedok teko diberi wong lanang, iku ateges kowe dioragamu ndasuk kaya nurah. Nek ditampa ora apa-apa. Nek ora ditampa, aku tresno kowe anakku. Wis sepalane daging kulit. dan seperti kuwi bener apa sing dikandakno karo bapak? Lho wong wedok arep ngamar karo wong lanang. Lho nek ora ditampa iku bapak sing isin karo aku.
bapak ki isih urip. Lho kok malah kakeng sing mbok kon unggah-unggahi. Apa ya ora kualat mengko. Kuwi diomongi bapak ki mbok ya nurut. Ngerti aku saiki. Apa? Ngerti aku. Ngerti apa? Aku duwe dulur. Apa? Duwe kakak. Duwe bapak ora ana gunane tenan. Kok ora ana gunane? Pokoke sing aku ngeteni disawoni karo Pak! Lho duit ora kanggo sampeyan piye to, Pak? Mergo mok 50. Alah, sampeyan niku aku ya ora wani to. Gonku ngucap ki piye? Ora wong lumrahe wong ning desa. Nah, Oleh wong duwe pangkat duwe kuwasa, kumawasa. Nek bulane pangwasane, nek bapak dihukum. Pak, dihukum. Sedobok ning Dihukum Pak. Rasane nek dihukum blodok malah, Pak. Aku ya ora wani. Wedok siji kandhane kok akeh. Pak. Ngeten iki